Yen tau wong badhe babaran iku, mau warane tikel-tikel ndara. Kok malah meden-medeni aku kuwi. Mboten medeni. Ora sida tak lagi. Aku ngoten nang kok nek kerasa nang jero weteng malah dadi TL lho, Kak. Kula nyuwun kersane kejadian badhe babaran iku. Anggir pojok ana andang. Oh, nggih ngeten ya kemarin. Ana apa? Loh, Karo. Aturan pirsa Kang Putra menika sampun lair. Nanging emanipun para upanipun boten gotra dene manungsa. Kok sliramu bisa matur ana kersanipun Kakang? Kalamun putramu kang wujud jabang bayi ora dening kaya manungsa lumrah. Belum. Kudune pancen kaya ngono. Ning nyatane beda marang angen-angenku cukup. Sawangen. Cobi nglombane. Bayi kok diucal-ucalke? Kaget, boten kula. Kaget, Bong. Kaget. Mas Prabu, nuwun sewu ji sakiripun kepareng kula badhe matur. Panjenengan menika bagus gagah pitiksa. Lamun gadhahi turun tetep nggih nulat dhateng panjenengan. Pancen kudune kaya Nanging ngono. menika dawa koso wangsulipun Kang Mas. Lairipun kurang jabang boten gatra menungso. Menengaten cetha jajeng adaning rom saderengipun panjenengan boyong piyambakipun nate selingkuh Kang Mas. Sakit ya, Yen kowe tak golo-golo. Tak domo-domo. Nganti sliramu tak jumenengake kanggo prameswari tak sengguh. Bisa njaga asmaning pangarsa ana ing Tanjung Lanane ora. Kowe nempok asmaning sun nyatane putraku wujute kaya ngono. menika titis panjenengan. Ora. Kalamun titisku wujute ora kaya ngono. Yen ngono ya wis tentuake. Kalamun sliramu nate tumindak selingkuh. Sampai pisan kula mboten lampah yang menyangkut kecematan. Oh. Endah kowe tedake wong munduh perut. Aku nandur pari. Tukul alang-alang. Nandur kacang tukul suket. Datan beda marang kowe. Kowe wong desa kesa-kesa. Tidak waktu aduh ra kudu basa nang. Kalamun tumindakmu kaya ngono. Bakal iki semangat asmane. Mula kali kuwi ora ana gumenak sing kanggo kowe. Wingat. Kanthi pawadan ragem tembaku kowe kudu ninggalake Tanjung Anom. Boten
Prakara kuwi rasah dibacake kendakku. Adane engko wis ninggalake Tanjung Anom, kumplangi damar kaprameswaren tak pasrahke marang sliramu. Panjenengan pasrahaken malih dumateng kula, Kang Iya. Mas. Matur nuwun, dene sak menika sampun kabuka menggalih panjenengan. Sinten to sejatosipun garwa panjenengan ingkang tuhu tresna lan setya tuhu dhateng panjenengan. Pancen pun Kakang lagi tinar buka jebul sing tresna tulus lahir batin kuwi sliramu. Nanging Ji. aja kaget. Kalamun besok kowe ngunduh kowe pangarti. Tembungmu sak klimah. Cetane kowe nyemu marang aku, Kang Mas Prabu ya, ora tak selaki. Pancen migate adane ngrep pancen saka rekod dayaku. Mergo lara atiku. Yen apa-apa kabeh panjang aku wis kelakon. Tanjung Anom wis komplang, aku sing dadi panguwasa. Bae lading ayo atuwa. Aben dina atu dinyeki onto-onto. Peupatu eyi. Ora duwe atung. Baewo. Kowe ora adinge baewo. Kowe mbok wis ora uwe. Angan netus udiken. Baewo ora tinggal watu. Baewo. Mbah, aku njaluk ulung Mbah. Baewo. Ota upahku ngene iya se baewo. Aku lan duwe onton mbah kuwene yo baewo. Aku urip dhewe, endi-endi dhewean. Ora ana sing tak diantarku kok. Aku diwongi, dinyai, ora entuk awol. Bewa. Bewa tua ate anei. Iya sok oleh tutu. Kowe apa? Berkenyang walu doyong rondo wong rondayu pe aku tayo. Ana dewe tayo. Dewa dudulan Indramayu to kok. Sampeyan sapa? Yen jeneng kita pengen ngerti marang ulun. Ulun iki rak Bathara Narada. Bahewa Balada. Layak. Lah kuwi copo tak ya? Dokondeng. Jokonjel. Bahewa dahat. Dahat iya. Atu wae ngolah upaku lagu so upaku eyi kok. Waduh upaku ya elik. Dalam mateni wong. Dadi ngembari sampean eleke ngono. Iya rasa susah. Ora rasa susah pip. Ana kancane. Ora utak pipun. Atulan duwe ontok kuwe utak. Kuwe ning duwe anyangan. Ayangan petekan iku. Ayan angit lho. Angit. Aja uyu lho sa. Ndil. Lah wong lupala kon dadak kowe kuwi susah. Berkalo polo kuwi wis palingane Dawata tak ya. Sing pelo itu atu lah kowe. Jontu ana
ben duwe pengalaman. Joko Kendil. Bewo, Ye, apa upaku ati omben ngene iki Yos? ora iso. Rupa besok tetep iso malih. Bisa malih. Rupa besok iso bagus ta yo. Enteni apa nih Mbak Ewo? Enteni apa nih? Ning jam tengah papat. Wong atahe demul kok kalau ngenteni tengah apat. Ora sah susah Joko Kendil. Kabeh iku mus ginaris marang kodrating Dawata. Perkara kuwi ulun bakal bisa malihake jeneng kita, Malih iye Mbak Ewo. Malih tak dandani bagus. Ning kene saiki tak dandani bagus cilaka. Mbah Nalada ora ndang sontak. Los tane iye ngenteni kapan? Carane iki umurmu wis pirang taun, Umurmu Umurmu wis pirang taun, 18 nganti 19. Ngancik 19. Nek ngono, iki kurang setahun meneh Joko Kendil. 20 tahun. Ya jangkepe 20 taun yen kowe mengkusal sawijining wanita sing tegese jeneng kita wis omah-omah bakal badar saknalika dadi satriya bagus Joko Kendil. Lan wi Mbah Ewo. Atungo ya Mbah Ewo, Ya atungo. kene mung cukup semono. Ayo ulun munggah ing kayangan. Lan hati ya Mbah Ewo. Andane Mbah Ewo enteni umung 80 tahun. Ale oleh udus ya ono.
Ayo bebarengan bali mengkur Kang Mbok sing bakal matur marang Kanjeng Rama lan Ibu. Mboten Kang Mbok, kula ajrih mangke yen Kanjeng Rama duka kalih kula. Kene yo diajak. Siramu wis rasa susah, mengko tak suwanke Kanjeng Rama sing anyar. Sing ana klip-klipi. Nanging kula mboten saged pisan kalian sang-sangan kula Kang Mbok. Lah wong wis tak golek yo ora ono kok wis ngeyel yo Nyuwun sabiyantu malih ya ora. Ora bisa mergo iki wis urung Kang Mbok ya wedi. Kalau mengke wangkal kaya ngene yo kapeksa tak tinggal. Ayo diajak tinggal wae. Kaya tegel temen Kang Mbok videone sing Kang Mbok videone kae ninggal marang aku. Mongko niki ake dhewe. Yo wis ngene wae. Sok-sok wae sing bisa nemokake sang-sanganku. Yen wadon bakal tak aku sedulur sing ora wedi. Nang yen Kang bakal tak suwitani. Dia apa? Kowe iso ngomong? Atu wong Kowe wong. Atu wong. Sapa jenengmu? Atu otonding. Heh? Otonding. Sing cetha. Joko Kendil. Joko Kendil. Wene wean angis. Iso pancen aku niki mau nangis mergo aku kelangan barang sang-sanganku. Halo, Iso. ilange endi? Ilange ning kono kae. Odokan. Iso. Aku Atuh. mau wadus ning sendang, nanging kok ya sang-sanganku ki ra ono. Atu mang mok iki. Iki duwekku. Nan ye. Yo balekke gorene. Ilah putu. Ilang di gorene. Ilah putu. Antangan ilah putu. Yo tuku lah wong kuwi duwekku kok. Nan. Iso balekke ya. OTA. Lah kok ngosek? Mau kowe alo angis mengewe kok. Gremeng? Heeh. Gremeng kaya piye? Ono taedok bulung anang api mau apa? Dadi kowe krungu marang sayembaraku. Alembolo. Iso. Alembolone ye. Sok sapa wae pawongan sing bisa nemokake marang sang-sanganku, yen wadon bakal tak aku sedulur nanging yen kakung bakal tak suwitani. Otak nek ono. Nah, atu mok. Matur nuwun ya Joko Kendil. Ote. Yen ngono aku bali. OTA. Lah ngopo? Alembolo mengopo? Delen angan ape peodo. Dadi kowe kepengin dadi bojoku mergo wis nemokake marang sang-sanganku. Lah alembolone we ono. Ya wis. Ning kene aku ora bakal mlenjani marang janjiku. Kowe wis nemokake sang-sanganku yen ngono kowe bakal tak pek bojo. Nan. Nanging kowe isih duweni wong tuwa to? Imbok. Isih duweni simbok. Atu duwe imbok. Yen kaya ngono, kowe tekonen kamar aku ana ing Medang Kamulyan ya Joko Kendil. Jangan bolan. Iso. Ote. Panteni ya Joko Kendil. Dadah. Ondo imbok. Otonding api. Imbok, otonding intawe. Ibune bocah-bocah Inci kados pundi ramane? coba putramu dangu siji-siji kewajibane kepiye. Oh ngaten istukake Hmm. dawuh. Yer putraku wedaning rum, Ki paring dawuh Ibu. sliramu wis ngadhep ana ngarsane Rama lan Ibu. Kepiye munggo pegaweanmu, Yer? Kepareng kula matur ki Ibu, sedaya pakaryan kula sampun rampung sedaten. Nanging boten kata lupen sungkem pangabekti kula punjul Ibu. Iso-iso Yer ora liwat pujo pangestune pun Ibu wae ditampani
nerusaken jejimatipun. Yen ngono dikepenake luwih dhisik ya stokaken dawuh. Pida Ningsih? Paring dawuh Kanjeng Ibu. Sliramu wis ngadhep ana ngarsane Rama lan Ibu. Kepriye munggo pegaweanmu nggih? Mboten benten kalian Kang Mbok Widosari. Sedaya pakaryan kula sampun rampung sedaya kok Kanjeng Ibu. Iya, yen ngono Ibu gun melu seneng nggih. Dikepenake luwih dhisik. Ji Ibu. Widosari. Dawuh katimbalan Ibu. Itu cedek. Putramu ya. Ning nangge manis to ora manis. Iya, ngemut gula. Sliramu uga wis ngadhep ana ngarsane Rama lan Ibu. Kepiye ndak pasrahi kula wentas sekabeh para wanita sing dadi andhahamu nggih. Sedaya kewajibane kula sampun rampung Kanjeng Ibu. Nyepake dedaharan kagem Kanjeng Rama kalih Ibu. Alah. Ngapusi, Bune. Ngapusi. Nganti saiki lho aku urung dahar blas. Ora piye ya biyo. Lah piye wong didobel dekne? Lah kok kaya ngono kuwi nggih. Ibu. Kene iki sak kiramamu luwe negara. Jenengan Tobi. Lah mau sing dobel sapa? Ibu Indah Kalola biyo. Sing dobel sapa mau? Dobel sapa? Mam dobel. Iya. Mboten kula Kanjeng Rama. Ayo jatahe Rama mbok rebut to. Mboten niku abdi enggal. Ayo, abdi enggal kok ngono. Ya wis dikepenake ya Ger, Widosari. Widowati, putraku sing ayu-ayu dhewe. Sliramu uga wis derek sowan. Kepiye munggo pegaweanmu? Nggih, mboten benten kalian kula sedaya kewajiban kula sampun katindakaken Ibu. Tenang. Nggih, menawi panjenengan badhe ngersakake menawa kemawon sedaya sampun sumadyo. Ora bakal ngapusi to. Mboten Tenang sowan Dara. Lho. Eh kula ramane. Mendo sawetara mergo Nyai Patih sowan. Oh, ngoten nggih. Kita sampun samesem. Menika Dede Nyai Patih. Loh, Malah kaprok kok dereng tepung niki sinten? lha ora srawung kok mesam-mesem. Samesem. Bareng cedak karo Niki mboten mesem maten merongos. Sapa mbok jenengmu? Kula mbok Sandiem. Oh, Sandiem. Nggih. Lah kok munggah pendopo medang kawuryane napa? Sing lamar. Oh, Lamar Patih. ngerti nek kula duda. Paten aku duda. Ya wis ora apa-apa. Sampean. Lho, Nggih napa? Lamar ratune wis dibojo kok. Mboten ratune sampean Lah, terus? ajeng lamar putra panjenengan setunggal antawisipun. Sik. Kowe kok nglamar putraku, yen ngono nglamar kanggo anakmu. Nggih. Lah terus anakmu ngendi? Walah keri. Nggih. Ote, Mbak. Rene nang. Ote. Lho. Lho, amit-amit jabang mana? Anakmu kuwi, Mbak. Iya, Mbak. Kuwi Sik Mas Sandiem. Nek nggo wedhus kepikan nang jaba ae, teko cucu mlebu ngene. Atekane yu. Atu wong gak edus. Apane sing Patih? Teh, Dalem Alane atu edus ya. ora sah ngino kaya ngono. Iki anakmu, Mbok? Nggih, niki anake kula. Lah anak iki aku ngerti saben esuk. Pundi? Pundi ramane? Nate apa nggih? Lah saben abdi mbuang regetan kuwi ning Digal itu. Oh atu. Hah? Digal. Oh atu walike. Lah bentuke padha e. Oh, odo ya untung diumut aku lah diumut-umutku tak iki ya. Sing arep tok lamarke iki. Nggih, iki nangis. Rina wengi nyuwun bojo. Lah kula takoni sing kok senengi sapa, Cuk? Putrine Ndoro ana ing Medang. Aku tak takon. Sapa jenengmu? Atanding. Heh? Atanding. Kok nding sing dinding apane? Cetok. Joko Kendil. Oh, Joko Kendil. Nggih. Yen duwe bojo. Ya iya. Anek kira-kira kelakon duwe bojo.
Ngebang-bangan. Heh? Ngebang-bangan. Bang-bangan iku apa? Jare cecok nek iki. Lho, Dik, ndu apa? Heh? Oh, tuh lon ya. Dak lon. Alon-alon. Ditukar Tiyoni balon. lho, tiyoni. Cekloni. Walah. Ayo ora maido wong tikus ya butuh wedokan teh. Apa meneh iki blegere yo. Ana mulut no. Eh, Ana tikus. Ana mulut. Dil, nek kowe rabi ngriake nek dian. Terus temane. Wes ngolah. Sampeyan nggih. Kowe kuwi lho apa ya ora nyebut kok. Putraku wae ayu-ayune kaya ngono kok arep tok anakmu kaya blekok pocet ngono. Ibu tuh ayu. Iya lah ngeten ayu lan rupamu kuwi lho kaya Ngeten mawon. Tiyang lamar menika pindhane tiyang jejaluk. Menawi diparingi nggih matur nuwun, menawi Iya. boten nggih boten ya napa-napa. kaya ora ditampa aja lho Ran. Halo ya, Mbak. Anakku ayu-ayune ngono kok. Atuh utang penting. Halo ae atuh utang. Wes ngene wae, kanggo nglegakne atimu supaya diwangsuli putraku siji-siji ya. Yuk wangsulono. Nggih, Mo. Wih, Terus ini Dil. ini yuk. Ayo. Olah tahu tuh atung ya, Mbak. Wuh. Wih. Ani kok apa dia otot. Jegre wae mandole, Cuk. Ayo ute. Ya ngono bae sama. Ayo ute. Jangan kecil. Ada apa ti? Kata dia mati ojo. Kowe tak apa ngamar karo aku? Kowe ra ngoco, eh? Rupamu kaya apa? Lah yo apa? Loh, aku serupaku ayu kok arep rabi karo kowe. Timbang aku botak bojo kowe. Kowe becik tak benang. Gur. Ora sudi. Ajo ngopo dilili aliman lho sok. Sabar deh, isih ono. Ditampik, Dil. Ampe Mbak. Malah kompeng ngono. Saru ah. Ditampik. Teh yo atuh teh. Ampe. Ampe. Oke, supaya diwangsuli putraku nduk. Wangsulono nduk. Sang iki. Ili-ili itinge owu. Dil. Omongan ki aja kaya ngono sak. Ili-ili itinge owu. Dil. Cilik-cilik sikile dowu. Oh, alah sikil to. Jet-jet iki. Atuh elo. Kok apa ate apa lah ngomong ate. Nek tremeng. Pengen. Kowe arep nempel bojo aku. Heeh. Ayo ning kene. Wes potong arep kaya tukang becak ngene kok arep nempel bojo aku, Dik. Ora jatuh. Gelap diajeng. Sabar, sabar. Aja lara atimu. Isi ana tunggale, Dil. Luwih sempok. Dada jatuh bareng arep slot. Iki putraku sing lencir kuning, Goroh niku nak lecet kuning. alus. Nduk. Pida cendhek. Langsung iki ya. Yo, coba sawangen. Guyu-guyu ketoke sampe ditompo. Wis sampe. Ngetang ento, Pak. Iya. Barane beta, Dik. Akan iya. Iya sak. Dik. Alem. Barane kenapa, Dik? Amang. Lamar. Heeh. Lamar sapa? Kowe. Aku. Ah. Ayo ning kene iki. Eh. Apa tak bojomu karo tukang karo tukangku sampe tukangku, Dik. Apa. Wes aja. Ayo ae. Ayo ae. Dene kok dijo. Apa unta kek abe kok. Apa, Dik? Unta yang kek abe kok. Anake ratu tukang belakang. Ngete, Dia. Dik. Dia ini. Ora meledak, Dil. Aku kok ngenyek tunggake putraku meledak. Untae capek. Kuwi ora
atau Pecah. tengah tahu tantok. Tahu enggak yo tape. Kulo ah boy. Ide boy. Ide boy. Wis rampung kabeh. Oh, pate. Anak gelito dua otot ae kok. Ulimo. Ulim. Ning itu kudu otot wong ae. Ulim. Oh, itu ati. Duk, wangsuli, Duk. Kae panglamare Jawa Kendil. Ya ngajeng Duk, ya. Ya, urung-urung wis kerap. Gila jajan ya. Malah gerigi gede. Ayo. Kowe iki nom dhewe. Lungguh sedelok kok wis gringgingen. Mboten gringgingen Rama. Lah ngapa? Sakit sikil kula. Mulane nyambut gawe iki alon-alon, ora usah kemlungsung. Wis saben dina kok nyambut gawe dieman-eman, Nduk. Kanggo selawase. Nggih. Langsule nggih. Rama. Ana apa? Panglamaripun Kakang Joko Kendil kula tampi Rama. Kok kaget dengan Rama? Atu ate tok. Atu ate tok. Kuwi ae lho jajan. Panglamare Joko Kendil mbok tampa, Ngger. Nggih Rama. Lho. Joko Kendil ki ala lho, Nduk. Allah minggahipun panjenengan nanging minggahipun kula Kakang Joko Kendil menika bagus sanget. Jabang Bais. Lah kaya ngono kok bagus. Joko Kendil ki bagus kanggomu. Nggih. Apa sebab? Sebab saya cinta padanya. Dadi ngono carane. Layak ta layak saben tak jedake mingkul. Saben tak cedhake nyale. Jebule golek sing nom. Lah pripun wong segagahe ngoten kok nggih. Oh tahu dia teh eneng bute. Hah? Wotet. Oh kok bute ini lho bute. Kiap. Bodo atu wek utang. Iya lho iya sik to lho. Aku ne hake kok. Kantor pos Boyolali. Atu teh. Bokong tepos kakean lari-lari. Anggere esuk lari-lari. Apa ada ali-ali? Oh, aku ora, aku turu. Loro, nek kakean lari-lari aja nganti lali. Ngombe jamu. Jamune apa? Lah aku ora lari-lari aku kur turu kok. Jamune. Apa? Sari begar. Lah sari begar yo malah ra kena dinggo kok iso. Witawati, Nggih Rama. bener kowe seneng karo Jawa Kendil. Nggih. Alah. Tenan lho ya. Untuk Mas Bambang lo oto efek. Nggih, penak rakuan ngono sih mbok yo kecukra. Kita di pilihanmu lho ya. Aja nganti getun lho. Mboten Ono Rama. jare taman. Ayo Kakang. Oke. Ayo Kakang. Mbak, ora usah bali nang desamu. Ya terus oleh sepeda kamu ya. Ayo.
dateng. Ya ora apa-apa nek sampean gelem mijeti. Oh, teh. Oh, ndak ten. Ya. Iya. Sing kepenak ya Kakang. Mengko nek wis kepenak aku tak turu. Oh, enak ya lu neling itol ae. Mergo aku kesel, aku ngantuk Kakang. Ite ya. Bu ite. Ulu aja wae. Ulu ite ya. Wes ulu. Bewo. Ba. Apa? Aku keluk lu ya. Celuk-celuk. Bewo. Aku udah ngaleno. Apa aku salah lamun to aku metu? Lu tuh apa? Aku Aku malah malah gawe, Bo. Aku Joko Kendil. Atu oleh. Heeh. Pote. Enteni beda. Heeh. Enteni beda. Diajeng Widyawati. Diajeng Kakang Joko Kendil. Diajeng Widyawati. Diajeng Ulung tanteng yo. gobloke. Untuk piye? Ngopo kuwi iki dadak metu? Ndongkok apa-apane? Kowe kuwi wis malah aku. Kalau oleh tuh yo. Yo ora entuk. Sopo Kakang? Iki oleh hatu. Malah hati Bapakku sampean. ae oleh ndojo. Terus oleh hatus. Dadi iki malah hari sampean. Diajeng. Ya wis. Diajeng Widyawati. Kakang ngono-ngono lho, Kak. Oh, aneh-aneh. Diajeng Widyawati. Kowe iki kok malah padha ganggu sedulurmu manten anyar iki kepiye? Widowati napa? Tumindak sadar napa? Lah kok ngono kowe iki? Jare pilihanmu Joko Kendil. Lah kok mleboke bocah lanang bagus karo kepiye? Dadi iki garwa kula Kakang Joko Kendil, Rama. Lah sing percaya sapa? Nuwun pangapunten saderengipun. Sapa Gus? Kula pun Joko Kendil nggih Cahya Purnomo. Namunipun kaluputan boten wonten ing garwa kula Diajeng Widyawati. Banjur Nanging wonten ing kula. kok bisa? Awit kawujudan kula ingkang kados ngaten. Nalika kula kacipta wonten ing jagating Srawungan, Iya. sarandune badan kula menika kebak ing tatu. Ngancik tataraning dewasa. Kula tansah dipun cecenges dumateng kadang lan kanca rowang kula. Iya. Sak temah kula niki gugat wonten ngersanipun Jawata. Pangandikanipun Jawata menawi jangkep umur kula 2 taun saged badar kados dening menungsa lumrah. Cahya Purnomo nggih Joko Kendil, Joko Kendil nggih Cahya Purnomo. Sok ngono aku ora gampang percaya. Mergo simboke Joko Kendil iso mapan medang kawuryan, Nduk. Nggih. Undangan kono rene, Nduk. Ana bocah ngaku-ngaku Joko Kendil. Cedhak karo mantumu, Mbok. Dede. Aku Kendil, Mbok. Kendil ki rupane ala kok kowe ngaku-ngaku. Yen sampean samar, kudune ora pangkling karo suaraku. Yen suarane pancen anakku. Ngeten Ndoro, Kepiye? kula kok kelingan. Rikala kula nglairake Kendil, Iya. nek jithoke niku wonten titikane. Jajal, telitine. Dadi iki Cahya Purnomo ya Joko Kendil. Yayi. Lho kok ana wong edan? Lah kok malah ana wong nganggo sandangan compang-camping. Aku bingung kok, Yayi. Golek rasa apa-apa iki? Ora. Bojoku minggat
Lek ku goleki tepung gelang nganti kaya ngene. Lah minggat yo ben wong terakhir kon minggat kok. Mergo aku kabidung kaendahaning donya, sak temah aku nundung marang bojoku. Ya apa mau digolek ana napa saged ketemu? Yo ewangi-wangi to, Didi. Ah, sampean iki kok Apa sama kowe kira terus ora welas karo aku? jane kula nggih welas. Nanging mergo pun sampean buang, dadi sapa ngerti nek wis dileles karo wong golek rasa? Ndak iku lho. Sampean iki kok malah Ora. Iki bojoku. Bojoku cilik, mosok iku kaya ngono modot. kaya ngono piye? Bling-bling. Tulung to Yayi, pancen aku keblinger tembung kang manis mbok Manuhara tunduning ngracuni awakku dhewe. Aku saiki ngenggono. Tenan. Wis luput. Besok boten dibaleni. Sumpah kiting pet bakal dompet. Pon, balikan mawon. Mangke nek kula dilarani. Dilarang tinggal minggat, engkor karo ngono ae kok bingung. Sik. Oh iya, Ngeten apa? agar kaya uncek iki ya. Lah, anak sampean sing sampean dak sia, wujude ala, sak mangke wujud bagus. Cahya Purnama menika. Niki anakku lho. Tenan. Nggih. Malah kaporo wis dadi putra mantu medang kawin. Semu sampean kok kaget. Kaget. Mone kaya entut kok. Gini-gini. Ayah njaluk ngapura ya, Cok. Oh, kabar iki. Malah kaporo kula niki sampun gadah garwa. Niki dadi putra mantu. Wonten medang kawin. Niki putra panjenengan. Nggih. Apa ya kowe ngatasi? Sakit ngaten. Mahir. Mahir apa? Serba bisa. Iya iya. Nggih. Pramila menika gandeng Cahya Purnama pun dadi putra mantu medang kawuryan. Badhe kula lintiri kawibawaning medang kawuryan. Malah kula matur nuwun, kula namung njurungaken pasrah dumateng Yayi Prabu. Pramila sedaya kalpatan monggo sareng-sareng dipun pendhem wonten bumining pangapura supados nuwuhaken karahayon lan keslametan. Amin. Mugi saged lumebar wonten ing kagungan kersa. Amin. Sabibaripun bahagian mugi tansah pinaringan panjang yuswa sarta cepak rejeki. Amin. Pamiatan paripurna.